Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah niki pun kula sampaiaken balak-balik tapi nggih maknaipun beda. Alif titik ba. Alif niku anah Allah ahad. Ba baha Allah titik ba tempat ilmu Allah. Lah niku nggih. Alif titik ba niku Allah ana ahad yang melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten 24 jam bersama menungso. Niki nggih atos-atos panjenengan. Boten 24 jam bersama Zatuh menika sing melalui umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat tertentu Allah hadir di diri termasuk nggih menika Yai Ghazali Cak Gadung menika ingkang maringi kula ilmu niku. Nggih, niku sanes perwujudan kasare mboten. Ibaratipun kula kajenge maghrib menika didugi perwujudan keimananipun Yai Ghazali maringi ilmu niku sanes tiange jam 3 di antara jam 3 ada dari masjid siaran Yai Ghazali Cak Gadung waktiku meninggal. Lah niku nggih dadose guru kula mbuh gaib-gaib menika paling nggih setan termasuk guru kula tapi mboten berguru dateng setan kula niki. Allah ingkang nyuruh uji kula tapi alhamdulillah kula saged nyampeaken wujude setan sak kabehane menika nggih. Lah niki alif ana Allah ahad menika yang melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat salat Daktuwa niku hadir di dalam diri sehingga sholatnya tidak seperti sholat syariat. Nah niku mokoh menika yang sing kados ngoten meniku boten umum, boten polahe ninggalaken keserawungan. Sing kados umum-umum menika boten. Watose saat sholat menawi ngimami menawi napa niku dateng Allah langsung dibikin sujud. Nah niku maka para ulama wali-wali Allah niku lek salat singitan. Nggih. Niku kuwatir nggih kados ngoten. Pas ngimami langsung mboten takbir mboten apa Allah hadir di dalam dirinya sehingga langsung sujud dos pundi makmume. Lah niku. Ngoten niku mboten tangi-tangi lek saged nggih sampe entek waktune menika. Krana niku pun dipilih Allah dadi arsih Zatuh menika disyariatkan Bukit Tursinah menika yang dipilih Allah untuk bertemu Nabi Isa. Nggih. Nah, niku alif ana Allah ahad yang melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadose Zatuh menika boten 24 jam bersemayam di diri manusia walaupun kekasihnya walaupun nggih wali-wali Allah ingkang sak benere menika. Lah ba baha Allah niku nggih titik ba tempat ilmu Allah. Ilmu niku napa makhluk melalui perdukunan nggih ilmune Allah, melalui ilmu hitam nggih ilmune Allah, melalui napa mawon termasuk Al-Qur'an barang menika nggih makhluk ciptaanipun Zatuh sedanten. Lah niku moko kathah ingkang jatuh ujian ten mriku nyampe dados saksi diparingi ilmu titik bae niku wau terlena untuk mencari duniawi. Niku nggih atos-atos panjenengan mongko kula dari awal kula mboten ngerti napa nika napa niki kula wedi ajre bab duniawi.
Nggih mboten napa-napa sampai saniki mboten gadah napa-napa alhamdulillah nggih. Pokok diparingi waras kula sik saged gerak nggih kula sik saged pados rezeki niku nggih. Dadi jamaah niki mboten berbau duniawi, mboten bayar membayar napa alasanipun mawon. Mangke ditedhi pertanggungjawaban teng alam kubur lan teng alam akhirat. Lah niku nggih niki ingkang ilmune yang menjadi umat Kanjeng Nabi alif titik ba niku wau anak Allah akad tidak 24 jam. Nah niki di luar sakniki kula terangaken malih di luar niku wau krana kebatilan dan kebenaran zat tuwa enten donya niki mung sehelai rambut bedone termasuk manunggal ing kaula Gusti. Kula tiyang Jawi berdarah Madura tapi kula dididik sanes tiyang niki. Lah angsal ilmu niku wau nggih angsal ilmu niki wau basane beda. Nggih, basane beda manunggal ing kaula Gusti. Biasa niku kula akui 24 jam untuk mendektrin jamaah perkumpulan kula. Ojo ngaji nang ngendi-endi. Iki gurumu, iki mursidmu, iki sing ngeterno kon untuk mengenal zat tuwah menika. Kenyataanipun panjenengan kula goroi boten enten menungso niku 24 jam bersama zat tuwah. Kelakuane menungso kaya ngene kok kate kaya ngono. Lah nggih. Maka meniku hati-hati ajarane mudah untuk berkata Allah ana jerone wit-witan, Allah ana jerone rokok. Sing kurang ajar malih Allah ana jero WC. Niki atos-atos panjenengan. Niki pribadi pun kula lek lakoni niki kula termasuk tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan niku intine lek perkara nambani tiyang, lek perkara nggih sing sakit-sakit menika sami kalian ingkang sing niku wau sing ten ngajeng alif ana awa ahad niku wau. Lah niki manunggal ing kaula Gusti. Lek sing alif ana awa ahad mandi pengucap niku ridhonipun Allah. Lah lek sing manunggal ing kaula Gusti mandi pengucap niku si pahit lidah namine. Mudah untuk mengucapkan untuk nyabduh cara kasare ngoten. Lah niku nyabduh lah niku nggih lek manunggal ing kaula Gusti. Kula angsal ilmu kali-kaline niki boten berguru nang menungso. Kula nggih boten ngertos melalui sholawat kula pasrahaken dhateng Allah sehingga kula dikengken milih dhateng Allah. Kon milih dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa kon kate ngedekno agama dhewe termasuk manunggal ing kaula Gusti boten enten ten Al-Qur'an. Boten enten. Sedanten menika Islam abangan, Islam nopo menika ten Al-Qur'an boten enten, cukup ten Al-Qur'an mung setunggal. Islam niku agama Allah, keimanane melalui nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun sampai melalui guru-guru sing kados nggih kula niki. Sehebat apapun ingkang kula lampahi nambani wong waras ngeten nggih waras ngeten mboten sedanten menika saged, tapi sing diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika mboten berbau duniawi. Niku nggih cukup sampean sholawat mawon manunggal ing kaula Gusti menika mung ujian dugi Allah. Lek dilampahi, lek diterami, dilakoni mongko nggih menika nggih diijini namung ten Allah ten donya niki, tapi mboten diridhoi. Lek pun diridhoi pun jelas ridho donya, ridho alam kubur, ridho akhirat. Tapi lek diijini mboten diijini ten alam kubur lan ten akhirat, mung diijini ten donya urusane duniawi.
Nggih, pun jelas atos-atos panjenengan. Senajan panjenengan boten ngalami tapi lek pun enten gadah ilmu pun kula sanjangaken iki nggih tergantung panjenengan piyambak milih sing pundi niku hakipun panjenengan kula mung nyampaiaken tok. Sedanten menika panjenengan piyambak ingkang tanggung jawab. Sak dedantene menika kula mung nyampaiaken tok cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.